spesial. Apa? Ora. Sinatan nang Rapi Sugata daring ngatur para tamu sedaya. Kene opo sifatmu Piye Mas? saiki wis beda. Serap enak. Kowe ninggale aku mentingne wong liya. Pilih Pak Endong. Opo pancen tresnamu saiki wis sirna kaya mumut ning pinggir segara. Asik. Yo. Sesuk ning jero dada pancen larakake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresno. Spesial Bapak Endong matur suwun. Keluarga besar yang dari Suru, dari Duren, Wilujeng Rapi Sugata Dahar, monggo. Mas Paijo, monggo Mas Paijo, lagi ya. Kasih tangan lagi, monggo. Asik. Kita lega Mas Duji. Kepiye meneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnoku. Singkat yo. Opo iki saktenane takdirku sing jawabne sliramu beda ati beda lambe. Sang